Ready balon ready pol-polan, siap kirim bolo. Jos ya neng piro ya 13 karo 7 20 unit bolo siap dikirim besok. Uang datang modalnya telaten karo pisuh sithik. Pokoknya nek nang pisuhe ra nyeni boloi. Ben nyeting mesti metu pisuhe. Iya. Iki kletinge sing ndethokno yeneng kok. Demben kok kurang diumbah. Nek iki engko ora buka. Aku ra nyekel buka nek demben iki nek buka urung nek iki ora iki. Ya aja boprakno. Iki ya gari wae sandangan bolo 2 meter 40. Galang Sumitra dadi bro. Galang Sumitra lho wis ready. Mitonan wis to. Legend iki. The Legend of Mitonan. Ki anake nang plat AE tok iki. Oke. Tapi nyapa kowe mengko anu ki aling apa? Garuda to. Paling putih Mas Abang. Lah wong angin yo rong nang lho. Yayan wis lali layangan kok. Yayan wis jelas ngurusi buku wae. Nah, ini gak ini ya perang-perang dino bolo Joti Sambi dan enak kegiatan bukan pekerjaan utama mah itu bolo boleh kami ini ya abot men toh engko tak tali dhewe iki engko dong. Oke. Wangi. Oke. Sampai ya lewang ngono. paling dadi wingko saya tinggal ngerokok bareng loh. Aku toh. Iya terus umok ya ndahne toh. Dadi iki ya sik umur sik lho piye. Ya nek wong ngene iki ora bisa terus kok tanpa rokok-rokokan kok. Aku nek rokok tak sambil terus. Aku ora iso. Apa nggawe layangan ya wis terus ora iso ngerokok aku. Nganggur gua gletak rokok. Bapak sik, baleni neh ngono lha piye mbateke ya. Enggak kepelinu ya. 3 meter urung kelar nyeting bolo, sawangan wis ready iki kan. Bokongnya aja gede-gede iki nyerah aku bawa gede. Yo kepo. Wis ngono ae. Engko kakune kok. Aja lali like, subscribe, komen, pesen yo ready. Matur suwun.